Ket mangan no latihan pesawat terus pemisahane bendera ngelorang. Ono petanda apa iki? Panas, guys. Kon dok sore apa tak nyicil ngaret. Sekete wis jembrung kabeh. Wah, terbangnya pendek ya jalure. Reno acara apa cah? Betul nah. Acara apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Vlog Pemirsa. Selamat siang. Gimana guys yo? Seperti biasa gimana terayo? Aku ke sek kamar pemirsa. Kucingnya buai sembarang kalir. Kadang kalau kucingnya masuk angin resik-resik, oh ya disaponi. Seperti biasa ibu-ibu mencari 2 gratis 1. Ya, apakah ibu-ibu sama seperti saya? Boleh sih promo-promo sepenting ono diskon ya guys ya. Ya itulah wanita. Minta pemirsa. Gua kimang buah pean acara opo bisa diketahui. Biasa iki terus minggu pisan aja nih memang ono latihan anu. Kita koyo pesawat kok lebih ke pesawat apa angkatan udara itu pemirsa latihan landas. Aku ora paham. Buat piano kunjungan apa aku ora paham guys yo. Kita kunjungan apa gak paham. Piring terus ngarep ben ambek delok kilo mbak menawang kono pesawat kan aku seneng ya. Pesawat Bu. Cawat Bu, ini pesawat cawat Bu. Deh. Aku ana acara apa guys? Aku ora ono info. Pokoknya tak takoki ora ero. Kok bolak-balik no pemirsa. Aku sih latihan landas itu ping 2 wis bar. Mau kok sampai ping 5 ngono lho pemirsa. Jadi ono acara apa guys? Aku ya no sing wis rame aku mbek konten. Kalian ngoncong HP bersai-sai ku opo ngono. Lek mau kok bersai-sai misal nyandak gawean sik. Cek kamar. Kan ada semute mau pemirsa. Anak ketangisan kecokot. Itu jam 11 guys gitu. Belum sampai. Yo, ini tuh lho pemirsa. Oh gimana angkatan udara kok kita tuh pesawat angkatan udara pemirsa orang pesawat komersil loh untuk sekali ya kita cara ukur apa Mas rencana penggawe kilo keran untuk khusus cuci piring boh mungkin 10 tahun ke depan aku pengen kon wong ora oleh pek dilakoni dhewe urung irigasi tak gawe dhewe irigasi aku makan jogo kok gak ono pesawat liwat nih gak ono guys siap pemirsa ini loh pemirsa disentek sing rasa nanas apa varian nanas diceluk guys yes bung ini kan kok acara pesawate bangun-bangun aku ki urung ngerti pemirsa bendera ngoran ki sebenarnya ya ceromonone ya urung mlaku kinerjanya secara ya
urung oh pitik ngundok nang kono guys. Aku yo memang trek banderan orang kinerjane memang yo urung kabeh dilakoni pemirsa, wong jenenge kabeh iki yo butuh proses. Mari aku kene iki wis dadi bandarane pemirsa. Yo muga-muga ke depane pihak pemerintah pusat ngerti iki kok dikelola seperti apa ngono. Eman-eman guys yo bandarane apik. Urung cara menone urung ngerti iki lho ke depane dikembangkan seperti apa urung ngerti. Ini aku wong warga sipil yang ngertiku nek sore tak nggo jalan-jalan apik pemandangane guys. Dadi ono kereta lewat. Terus juga ono bakul. Biasanya bakul batagor, bakul somai, pentol kuah, bakul marek-marek pemirsa. Nek sore kadang kala nongkrong nang andingku ya ono apa? Sosisan, ono wedang jahe pinggir jalan ki ono wedang ronde, monggo silakan kalau di kapan mampir. Ki pokoknya sak lurus karo arah Mas Zaki. Timnya Mas Dimas lho pemirsa. Cerita orang masalah soal bandarane piye-piye gak mesti iki muga-muga ke depan iki luweh ana pengembangan lebih baik lagi supaya menarik apa ibaratnya wisata luar ngono lho pemirsa. Mas muga lebih ke depan lebih lagi koyo noyo gimbal kuwi view-ne apik kok pemirsa. Iki paling lepas landai iki lho. Lepas landas nang bandara acara aku ora mudeng. Cicak Rono. Mbah pemirsa, saya masih tidak paham. Neng ini kita memang panas pemirsa, panas. Nek pengen santai isu, biasanya kini hari Minggu, Sabtu Minggu weekend, saya pegawai sing lagi libur ngono kuwi pemirsa. Nek ngarani pegawai sing lagi apa jenenge lagi weekend, kadang ada pegawai pegawai tertentu sing instansi pemerintah sing hari Sabtu libur, Minggu do jalan-jalan guys. Mohon maaf aku mondar-mandir kalau nyimpen iki lho pemirsa. Sing isih utuh tak simpen. Iki kan 4.000 dua gratis 1. Penggaweanku yang ngono kuwi guys. Sepenting gak popo. Ora sebenarnya gak merugikan orang lain. Tapi noto pakane kucing. Oh sore nih adem agak nyicil si suket bain diarani sukete jembrong jenenge pinggir sawah yugen sepenting tarsi sithik-sithik gaweanku ki yo akeh guys cuma ora kabeh kudu konten. Nukokno anabul cuma tetep tak kayak sego misalnya kira ngarah warung kucingku segede-gede banget ketika bakulku bakul langgananku mamai Mbak Ira. Moneku ungu tak tukono ganti sing kuning kita ganti sing segitiga iki ayam karo Dek kok iki ayam karo tuna nek sing Excel ungu iki tuna tok sing Excel kuning salmon. Ayo nganu pemirsa kucingku yo berguna kanggo aku nganu kuwi lah tikusku doyan tikusku ki yo pemirsa sabun mandi doyan sabunku mandi kan sabun batang to yo gentah-genti sabunku sak kecandaan toko ndi yo tak tuku ngono winane aku tuku sabun Nuvo sing sak set kuwi yo pas urung ana kucing entek pemirsa dintek aku kan jijik pemirsa tak buak tuku neh lha ngene terus kok boros aku ngono terus ya kuwi mang sidone delalah kok ana kucing kuwi iki pas jaman-jamane do konten iki lho pemirsa konten apa
ngonten delok omahe Mbak Dian direnovasi, kucing iki mara omah. Kuwi ora lemu kok iki. Mune cuwilik. Mune cilik. Beleken, kutuwen. Aku bingung tak ya apa cah. Demen aku tuku obat kutu. Aku duwe deterjen, tak wopyok, aku nggo sarung tangan kutune iki dawa-dawa. Bosok iki tak kei mangan, pindang terus aku dikandani mak itu kok ngene iki, Nduk. Ora kok meteng karo kucinge tanggoku. Blestan Anggora iki yo Blestan Anggora dadi anake lucu iki. Ceritane iki aku adopsi karena moro dhewe nang omah. Kucing iki ngerti kok bahasa. Ndek iso ngambus-ngambus wong sing biasa ngopeni kucing. Aku ngopeni kucing iki ning Jepang zamanku SD pemirsa. Aku ngger ngopeni kucing, aku setiap memelihara kucingku sampai tua sampai mati. Aku kucing kampung terus, iki aku ndek kucing Blestan Anggora iki pemirsa. Nek bar kene cuci tangan guys aku. No kuwi mang pemirsa. Tak penak ada khusus. Kita sarang dhuwur kono, soalnya apa tak sarang iso dibuka. Kucing iki pinter buka, guys. Kucing iki pinter buka, pemirsa. Syah. Kita iso titikku ya. Titikku iki lho, pemirsa. Iku mang guys ya, aku apa jenenge iki mong roh nganu pemirsa. Roh pesawat. Mbah HP ana acara apa saya tidak tahu. Biasanya iku ana kunjungan sapa, Pak sapa, pejabat sapa biasanya iki ngono, guys. Alhamdulillah. Terima kasih nonton kontenku. Semoga hari ini rezekinya lancar, semoga diparingi keberkahan, muga-muga rezekinya padha lancar. Misalnya duwe hajat yo ndan terlaksana. Oke, ngudek sego pemirsa, kayak ngedukno. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, keluarga meskipun anak kulit mbak explore sing akeh. Tetap semangat, jangan lupa bahagia. Oke? Kita kulit no kresek pemirsa, tapi ngumpul no kresek. Yes, aja lali yo, tetap semangat. Apapun itu ujiannya, tetap semangat dan jangan lupa berdoa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.